sayangku. Terun, Mek Kung. Mari, mau balik ya, gak mari ya, ya. Nggih. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah, di kali ini Mbak Iti di dapur ya teman-teman. Ini mau rebusin kulupan. Karena nanti sebentar lagi Mawai mau kesini ya. Katanya mau nengok Yuna. Yuna itu lagi gak enak badan loh. Pokoknya wis manggil Nun. Lah, tenan Mama, wis rene tenan. Lah, kuwi ngapa mbruayut? Sapa mentah iki anu baju apa paket wis teko. Oh, iya, terima kasih. Lah iya kemo aku agek semonto agek arep nggodhog kulup Mawai rene ngono wis nyeluki. Iki mbune dhewe. Ya, matur nuwun. Beyo sak menembane iki. Lah ditebang ngono bapak. Ya Allah, beres. Beres kabeh. Oh, iya ora. Yuna wis dolanan karo si Anela. Kita. Lah iya dek iki nek semlengete iki nek wengi nek, Mak. Wi nek ngono kuwi atas. Tapi wis adem urung, teman. Alam yo semlenget ngene iki. Sik semlenget yo. Semlenget men gek mar. Mau ngebel to? Yuna yo ngono lho. Lah paling mau kan bapak paling. Oh, rambi mama. Tau gak mau. Lah kuwi keringetan kuwi lho, klambine terus. Nyelang-nyelang ra gelem leren lho, kesel barang iki. Kaya nae lagi lho sehat. Kan keaktifan lho, asline keselen lho Yuna. Apa dadahne yo? Mame seneng iki to? Semlenget iki gak nyemek. Lah ya mame seneng jian wingi mame yo akeh mau akeh. Mame iki anu penyakite gek lunga jan. Anu apa dadahne yo? Penyakite bareng keringet. Ya metu karo kering. Metu kan kering. Iki sapa mentah ge. Jajanmu sambel lho, Dik. Iki apa ini sapa iki? HP ini Bapak Rizal. Tuku ayo, tuku jajan. Pinge opo ke mau? Asaya e. Baju paling darani gawak di jajan opo ngono darani. Wes ora sah. Mamak iki ora sah lho, Mak. Lah wong jajane sak embuh kok. Aja sing enggak oleh mangan jajan, Dik. Dik, Yuna. Enggak oleh mak jajan sik. Jajan apa tak tekon? Roti. Ning endi? Ning gone. Tutup warunge iki. Lah wong roti lho sak embuh ngomah. Tapi nek kena meneng ape ora. Wis dadi kemel-kemel dhisik aku tak nganu nggodhog kulup kae ngrampung. Aku mah trane dhisik arep nggodhog kulup gek kok. Anu kok gek mak pecel. Lah wong anu kok sayur kundok jelas sampean moh. Mau gawe kopat gone langgar. Kayak nyayur ndok karo tahu. Sik kong tak gaekne wedang. Wis penane sik Yuna malah mak karo delokno mak aku tak nggodhog kulup sik mak. Ning warung malahan. Jan. Sileh ngobel mak wek kon rene mah tinggal nganu dolanan dhewe. Ning ngene sak dinem kono. Kita nggodhog kulup sik. Oh wis umup. Nah ini tadi saya tuh mau rebus kulupan ya sama goreng tempe. Nanti kalau mak wek datang ke sini malah wis gedisian rek ini. Ini kulupannya yang di kulkas hanya sawi sama kangkung ya teman-teman. Kok pecele iki wae. Soale saya nyayurnya nyayur telur ya. Mak wae itu enggak suka. Ki mosok wong tuwa rene arep digorene. Iya. Naila dikasih no temennya. Itu yang ngasih uang siapa tadi? Mak wae. Nah, ini tadi saya bikin black forest ya. Ini kalau kakung suka, tapi kalau mak wae enggak suka. Jadi saya mau ngereng tempe dulu ya. Kuwi kong ireng-ireng kotoran sih. Enake pol, sampean ora ngrasakne. Iki Black Forest jenenge. Black Forest. Black Forest jare mak wek. Apa? Black Forest, Black Forest ki anu. Kuwe tapi nek sampean mbuh doyan apa ora. Enggak gondok kok. Jo meneh ireng rupane. Ya kuwi sing metu anu nih kong. Apa gula kuwi sing mak wek sing ora metu gulane. Wis aja kok setengah wae wis. Yuna terus wetes mak wek rene. Nek awan ki ora gelem leren lho Yuna iki. Aku punya mainan kalung. Ayo lanjut yuk. Ngajak Mbak ngajak Bayu nang nanti. Lah Bapak Rizal kan jagongi. Oh, yo. Baca kok ngono kae, Kong. Pamer mainan baru. Ayunan baru punya uang lah
Siapa yang bikinin? Kok pinter main, kayak siapa ini? Pak Dek Gombal. Tuku ini ayunannya, kayak sing masang ini Pak Dek Rojak mau. Oh, iya, kayak gitu. Irisan banon loh. Ban mobil no kae. Ya kok sih aku lelaki ini di mainan baru loh. Arep dolan bawa-bawa benak. Lah iya, ngengkel loh. Kakong ya melok rene. Wes baturi kakong karo wakwek men seneng. Mama ijing arek goreng tempe. Balok. Nah, mama tak anu. Goreng tempe. Gendok karo makwe ya. Nah, ini kulupannya udah mateng ya, kangkung sama sawi. Arek goreng tempe. Terus cepat-cepat nemen do mak bapak karo mama. Pas kesini enggak ada ayam atau dagingnya bacon ya, adanya pecel. Soalnya sininya aja saya nggak tahu ya, tadi telepon Yuna katanya mak wek truk sini, jadi dadaan. Oh ya, tuh kumpung emang ya, kucing mumpung masak. Oh lah, ini nggak sayur ndok ngesok kae, kayak pecel orang tempe. Lah sampai ndok ya orang mak. Nah, menteng-menteng ke mama. Udah pengen nih, bapak atau mama. Nek mama pas kaya ceritanya bapak orang tua. Iya, udah keduman mau ya ampun. Saya nanya aku, nak kurna aku ragu. Ini kayaknya selera aku nih. Lah iya, mantep tenang. Ini tempenya wanget-anget. Saya ini nge sayur itu kayak tato nih. Nah, ini menu suguhan buat mak wek dan kakung ya teman-teman. Jadi apa adanya ini. Ini mau saya bawa ke depan. Kangkung tadi. Enak sak enake. Lah iya. Jane nek ciper mau lali aku. Nah, kok yo. Catono enak. Pek enak. Kotak pekan. Tapi dine nek ulo. Malah koyo ora lumo. Sawuri uyah. Gah. Oh, cek seudon ki malah cok anu. Lah aku mau nek ora tau seudon murmur enak. Mau ya kulit diminum. Nah, iya. Ambe apa? Lek, ya kulit semiru. Gimana? Kayaknya lo ngantuk. Wes, gitu ngantuk ini. Ketemu keloni wangel. Kayak sing serius mak ame iki. Heeh. Enggak tega malah cendelok tetap. Iya, lek sawone super kan ini nganti mak. Kon nyisarke ra ketok lho. Heeh. Perlu anggere bapak mak perlu. Kayak tapi iki enggak ajur api. Nang ajur enggak kandri dijereng. Nah itu Yuna udah tertidur kekeselen dolan. Aku arep ganyang iki pecel karo tempe. Lontongnya apa kayak enak lho mak karo kupat mak. Aku mak nggon pangan aku mang lontong karo dino. Mama banyak kene kok. Ngen kok masak? Ya, suara. Loh, kok dolan kok arep entek ingon. Wani kancane. Ada. Nah ini saya mau ganyang pecel. Mama, wek dan aku perlu mama mau masak. Dengarin Reni, tipe lagi nanti. Sendoknya nyebel. Mama
Kemos dolanan kok. Ayo Mak, jajalan kebon Mak, Pak Ciper Mak. Ki Yuna turu lho, ben dikelon kakung. Ayo. Ya, rasake nggo mbokane entuk nggo. Ya mbok menawa. Aku wis ora ngak-ngak mburi ya. Kuwi sampean wani Mak mlebu-mlebu ning kono aku kapok neh dine. Dine nek ulo. Ora koyo ulo ki. Lah mbiyen kelon robon-robon ning jero kono ki. Enak ulone. Iya semute tempel. Belah kulon lho Mak. Oke. Iki. Belah kuwi teng serlip nganu niki wae iki nyelip-nyelip, Pak. Semute wae. Heeh. Iki sambone belah kene. Yuk. Tikram yang semut Mak wae. Iki lho, lha iki lho akeh iki. Wae teng sikine. Lah iya ndelik iki lho, Dan. Ayo, kuwi ndhuwur sampean raket ta to? Ndhuwur. Yuh, semut ireng. Semut ireng tempel. Lah kuwi lumak jero sak embo, Mak. Mak ya Allah, lah kae lho, Mak. Semute iki jabang bayi ngeting. Kae sak embo kae. Aku ki kaya kanji lho arep mlebu rene iki. Moro-moro nek enek ula gek. Gremet. Iki kok ki dumbah kene lho. Asline kudune disemprot wae. Ge, nyelip-nyelip ora kae lho num-num kae. Ngarep jero-jero kono kuwi. Wah, ngarepe neh sak mbuh. Tebak-tebak kok. Ora, nom, kuning putih-putih kok. Wih, ndure. Kek kae blahetan akeh. Entek sak sayuran semene. Hebat iki. Ke campuran tahu. Sampeyan rat laten. Mak anu ku, Mak. Apa kuwi? Bentul. Talos. Iya, wis lemu-lemu saiki. Jane karena ndure nang sebelah. Lah kuwi lho sing sebelah kono kuwi. Kan nggon medokan lemak apa? Bak keceren. Wini mbiyen sing terus dicetek ombo meneng nang. Heeh. Lah anak-anak kuwi kok ana sak embung kok ki mbok. Dadi jabut botin Mak nek mbok apa ngono. Kolak-kolak. Ngene yo kit yo. Yo ne wong. Anak dhewe. Oh iya Mak, tak dodoi ya nek jambu mburi Mak. Kono isik kembang nek mburi ora roh sampean. Wes tuwek. Delok aku ingin untuk melunus kok. Muter meneh. Lali mau warna itu. Ini kibit deh. Woi. Kita nak jeru. Wih. Oh kena mereka eh. Lah iya tak. Lah iya kui ngarep sampan kita sampan tekan paling. Iki lah mak melenur kui kayak sambo. Oh walah. Iki tapi urung tak banget, tapi wis legi. Iki urung tak wis. Tapi wis legi kok kuwi. Rasak geyur kok wis landren apa. Heeh. Lumintu ya Allah terus. Mangan iki anu jeruk apik kare kak jeruk. Udu jeruk iki jambu. Jeruk ngarepang kae wis. Kae opek jeruk nipis. Mah, nggo opo. Iku tombo. Jeruk kecut. Perbale wis sore, wis wareg, wis bareng asaran, anake turu. Lah, ya mbok turu kene. Wah, ora laton. Toni mau ora dijak. Anak-anak ciper, balik bapak anak es turu. Kom. Kakung sih betah mbok men lho. Mama men balik dhisik. Kakung betah kok. Mbok kon turu kene. Balik sayangku. Matur nuwun, Mek, Kung. Mari, mak wek balik ya, gak mari ya, Dek ya. Nggih. Mari. Balik, Mak. Ki, engko to ning. Yo, pikir tak pangguna. Tak wer iki. Ya. Balik sik aku. Yo. Anake terus. Ya. Nah teman-teman itu Mak Wai udah pulang ya. Yuna udah agak enakan badannya. Dan sepertinya sampai di sini dulu video dari saya. Jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.